Det. Apa? Kene. Ini apa? Ada yang dia ngundet. Kamu salah ono apa? Iki lho, bolone awak dhewe. Nek kapusan. Sopo kok ono ae awakmu iki? Manedi Pak Bela iku. Emang kapusan apa? Bu. Tuku barang online gak teko-teko jare. Ayo melaku. Marine ning Manedi bendeke sing nyeritakne dhewe. Terus saiki ning ndi iki? Melaku ning Ning ndi? Sonaldi. Boyo ayo wis. Iya. Iya. Ono ora tapi bare. Ono gak ono digugahi lek turu maneh. A few moments later. Pak Bela. Bu Bela, turu gak? Dijak bisa lek ora lampune sik padang. Paling Coba ngono. coba. Delok kabeh ae. Bu Bela, Pak Bela. Pak Bella. Bu Bela. Bela. Pak Bela. Wah, arek-arek wis bengi kok setelah celuk ae. Ayo. Nang ndi? Boh, Markas besar. Poh, aku saiki wayahe iki. Waya opo saiki malam Minggu. Waya iku malam Jumuah. mak cek sering ngon. Sering apa? Aku waya Iku kawan mau mancik. Iki ati mancik maneh. Mancik slebere iku. Cek nek sering-sering. Oh, saiki malam Minggu, ya oleh malam Jumuah. Iki wis sarung-sarung iki wis apa Kok iki? katelian wis karo-karo ngene. Ah, Ayo wis rono melok. Nang ndi iki? Rono Yo sik iki tak tutup iki. tak kira ilang Bu Bela, Pak. Lawange Beb. Iya, tak ditutup. Pamitan sih, pamitan. Saya ke pos dulu ya. Sayang jare. Coba bendina mangan kok keren sayang. Sayang. Omah pinggir sawah sing nyeluk saya. Ayo. Piye iki apa acarane iki? Ayo wis kita kumpul di markas dulu. Ayo main domarin ya. Nang ndi? Sejarah. Apa? Kene iki yo peteng. Iya, soro kene iki peteng jan wis. Kono lampu, kene lampu tapi kene peteng. Iya, coba diajukno iki ning calon-calon niku. Yo, Penerangan. Kapan pilihan iki? Bukan sampean nganu ne to, wong desa sampean. Tuh wong desa aku. Wong Madura iku, kudu sawon. RD-ne juga iso kumpul. Mari ceblok itu manane yo. Mesakno RT-ne. Ya Iya, njaluk kumpul. calon besok. Calon opo? Calon-calon. Cak-carcaan opo wis karepe wis. Coba sekali-sekali koyo calon lurah iku mending desa koyo ngene iki lak bengi. Ben keton lak gawe nek lampune pirang inci lampu iki. Ya mosok ukur kate rene to lurah Fer. Bah, terus Ke desone kene iki Fer. dah. Desa sing endi? Wong gur sak Kulon. empet kene iki. Terongan. Ya kan dilewati kene to. Jalan rene. Ya tapi kan kudu ya iku siji dukungane kan kudune. Lah iya. Lek ene pembuktian nukokno lampu ngono pas iku wong kene iku gak kira merem, pangga nyoblos iku sing ape ndek wilayah Jare kene. sapa kang merem ya pangga merem lek turu. Wo, maksudnya iku coblosan. Oh, Ya ngomong sing jelas benar, ah. ngomong, ojo kur ngomong Enggak sak syukure jelas. ngomong yo. Iya. Lungguh sih, mau tak cerita nih. Iya, aku mencolot apa piye iki? Wis miber gak apa-apa, wis miber gak apa-apa. Wis wae koyo ngono sing kate mencolot koyo sing kuat mencolot ae. Marine aku iso mencolot kaget. Coba piye? Tahu ya. Piye? Ancang-ancang yo. Ndang. Ada. Gempa bumi iki langsung. Koyo apa jerigen. Oh iya, Man. Oke sing gak ero iki. Piye ceritane kok sampean kapusan? Wong sampean maling kok sik kapusan iki. Kan aneh. Ngene lho, Dat. Mau iku wonge telepon. Jauh TF, tak TF mbak aku. Mari tak TF telepon meneh. Yo, mari kita terno cari. Sampai seprene, Det. Di PHP saya. Lah ya iku, Ndet. Wong iki sing kena kapusan aku sing mumet ngarep mburi opo. Aku mumet. Wong duwe sakmono ilang aku. Dihapus mbek iki. Duh. Wis. Angel wis saiki golek dhuwit. Kok sampean sing mumet? Kan sing kapusan Mas Edi. Iku sing kapusan aku sing duwe dhuwit. Bulat. Iku kur mlaku tok. Duh.
Aduh. Sirai ada cepot. Saiki piye, Mas? Langkah selanjutnya iki apa mbok laporno polisi apa piye apa mbok jarno apa diiklasno apa piye duwe iku? Ya iku det piye meneh det. Ya wis jenenge wis kadung. Ya tak ikhlasno karek nyaur utange tok wis nang koncoku. Kanca sing endi? Iku jaring cedhak kaya ngene. Sing bener ana sing jelas iku. Gak dibayar awas tak sita sepedamu. Ben ora Mas yo bojone ngamuk ndek aku, wong awakmu sing duwe utang ndak. Syukur 200 juta sepeda kon niku. Oh benar apa nji? Masih 200. Wah, wong kena gawe nyanyi karaokean. Awakmu iku lho ngenteng non duwe utang. Tak sita tenan sesuk sepedamu. Delok wis. Mana? Ini mandarai gak kebayar ya. Kena gaya karaokean beda pak. Masuk. 200 gak dibayar beda aja benar nih. Iya, Beda wis iya. Masuk atuh. Nah iso dijangkau waktu ini. Kok bisa dijangkau langsung dol. Bah, kok grundel. Wes. Kok rame sak koncoan gur masalah duit 200. Ojo gawe tukaran duit 200 iku wis. Si aku tak takon genain. Iya, Mas. Aslinya sampean kapusan opo? Tuku opo sampean? Karepku kan ngene det. Aku online daster gawe kejutan nang bojoku. 208. Tiba kapusan aku det. Nah, duwe wis mari tak TF det. Tiba sepre-sprene gak teko barangin det. Ya wis mancing sabar sampean ngenteni rezeki, terus lek soleh rezeki ndang disaurno. Gak disauri gak apa-apa. Aku sesuk numpak Vario. Ya ojo ngono. Apa perjanjian wis kaya ngono. Iya wis gak apa-apa. Ya wis saiki ngene ae wis, tutup iki. Awe dhewe saiki wayahe main Apa? Apa? domino. Ojo ngene. Apa? Ngene. Ngene. Ayo main domino wis. Tapi kudu ono hukumane iki. Bah, jelas toh. Setuju. Oh. Oh, Apa manut. sih? Ayo. Apa sih? Hah? Apa sih anu nih? Dipacaki. Order-orderan wedak mbek dipacaki. Deal. Dil ya? Dil. Yo. Yo. Ayo suwi-suwi lek ngocut iku. Mateng. Wah, ya digoreng biar mateng. Kotokan dan matang. Aja nesuan. Suwen. Ay, Oh iya, Ver. Iya. Len urip desa iki kok kur isine kur wong rasan-rasan ayo. Loh. Jenengan desa. Ngono iki. kalau piro iki? Kosong. Sopo iki aku? Udah koyo tonggo saiki. Oret. Malah kata pisan. Kok gelem dicoret ngono lho. Oh, lali lo. Lambu, Cuk. Kak, wak bopo kak bu. Ngawur gitu coret mana? Ning lambe. Oh, ya saya anu. Bu, mana sih? Lambe. Bah. Sopo iki wajah iki? Aku Mangkane mulai mau ngomong tok ale kan duwe. gak duwe. Ya dicoret. Beli bener gue lo. Wah, gini. Ayo, ayo sopo iki? Awakmu iku lek dolen koyo ngene aja gawe kopi ya. Mau ngawur ae. Ojo dibuka iki. Jadi buka coba ya apa iki dolen judi kok gawe kopi ya? Kudu aku sing buka. Sopo? Kudu aku sing buka iki. Lah wong gak oleh. Itu aku sing buka. Ngawur. Arep dibuka. Kandang, iya. Ojo isin. Engko kamu pengin. Susah. Oh, tak buka. Astagfirullahaladzim. Kayak pentolku rek dadi nare. Kapan cukur untuk? Hah? Kapan cukur? Gak cukur kena panas brodoli kok. Musim ketiga iki mangkano rambutku dadi ngene, kena panas. Aku iku pas ngarit, kena panas, brodoli rambutku malah tak keramasi. Kakean mikir paling yo. Mikir apa? Mikir kayak bojo. Oh, wedhus akeh kok dipikir. Terus aku le bojone kamu. Sopo iki Gak wajah iki? apa. Ayo, Bo Cok. aku. Mas, kari buka kelambi sama ini persis doyul. Tuh, ya ngawur. Oh, itu tuh doyol iki. Bitsu. Ah, bener iki lho. Bitsu tong. Ayo ngocol. Gak duwe. Wah, ya coret maneh rek. Asik to. Sik meneng, aku kurang nyoret iki.
Duh kalamaan neo jamput. Kan duwe maneh. Ning dhisik kartune iki kah? Awakmu udah kayak sodolen ojo dolen. Dolen. Kah? Kena wedak tok. Bu, kaku kabeh raiku. Awakmu kayak sodolen goblok. Piye iki Mas iki? Liyane kowe sithik kabeh awakmu koyo tuyul. Iki koyo kebon ning rai iki. Enggak. Terus jalan ndi iki marene? Jadi ada iku udah wetenge susune. Buka kelambine wae. Yo leren iki wis kan nggone ning rai. Nesuwan iki. Beno enggak mau leren. Opo dipilih kartune mos? Raimu lho koyo apa iku? Apa? Gak kira payu awakmu. Resik ae gak payu apa meneh koyo ngene. Beno kan sing seneng. Sementing ibuku sayang ning aku. Gitu aja repot kamu. Nek aku Mas, jadi bapak sampean, tak pendem sampean. Untung aku dudu anakmu. Le awakmu bapakku tak pendem dhisik awakmu. A few moments later. Sik rek, aku tak ngoyo dhisik rek. Nang ndi sandalku mau rek. Wah, aja lali lek ngoyo dicekeli. Iya lek karo cekeli. Sik ngoyo aku sik ngoyo. Oh yo, awas tak balik. Kok mules aku Mas, aku tak ngising sih ya. Mas Edi ku ngomong toilet barang. Ya dilo ae yo. Kok alasan kah? Ya, nanti kabar arek sing sitok pamitan ning ndi sih? Sing sitok teng ising. Enek ae. Suwine. Oh yo iku akeh alasane. Apa alasan kabar arek iku? Heran aku. Sita pamit ngoyo, apa ngoyo watu? Sita pamit ngising. Paling ngising gede ambeien maling. Lah yo iku arek-arek iki akeh alasan kabeh. Sing siji anu. Mbo wis gak kena blas. Coba jalan-jalan. Mbo. Sumpung biasa. Baran. Anakku tanggung. Bales ya. Terus kamu tinggal dewe nih. Iya, ada no koncomu. Ya tak ngenteni arek aku yo mulai oleh anak Iya. nangis. Awakmu kan akeh koncone deh kene. Yo wis. Toyol. Jangkong iki. Oh, terjamput kabeh arek iki. Dinteni ket mau kan sing teko. Alasan kabeh dihapusi. Sing pamitan ngoyo kok ngising bareng ngono. Wis kangen tenan wong dipanjer ning pos dhewean. Ya lek ngono aku tak mulai pisan nyapa aku dhewean ning kene kok koyo wong gendeng iki. Wis raiku koyo setan iki. Bah. Endi wis sanderku iki? Oh iya nyapa aku kesel mlaku. Wong aku duwe ilmu. Saya tak coba sih. Betul pas ning lampu iki. Ya iku do piye mandot sampe. Ya iku do mandot. Untung aku tutup bapakmu. Wah. Wah. Ini. Alah.